wala yajitu rihwalan ora kambus riha ing gandane, riha ing gandane jannah, gandane swarga. Akun sapa wong kang wani wong tuwa lorone. Wala qodi urahimin lan ora wong kang medhot sanak familine. Hati-hati kidawe kanjeng Nabi lho. Aja maneh mlebu swarga kambus begak. Padahal swarga iku kurang 500 tahun perjalanan wis kambus. Wong loro iki lho gak bakal kambus swarga sapa? Ayo sapa cah sakmene iki? Siji yang ngelarak ora atine wong tuwa lorone. Wong tuane kepengin di anak mondok gak kerasan, mlayu nok pinggir dalan, pacaran bisa, ayo gak karuan. Temenan lho. Khususe mbok, aja pisan-pisan sampean ngelakno atine mbok. Lanang wedok aja pisan-pisan sampean nikah nek mbok nek gak setuju, melarat pitung turunan sampean. Nek bapak gak setuju, gak sepiro resikune, soalnya bapak gak patek melarat. Arek gua gawe, lambok lak melarat ta. Meteng sangang ulan. Petentang gak iso turu, mlumah gak enak, miring gak enak. Mariku ngelairno larane setengah mati, sakmono gedene mecungul teko ngisor. Lu nyusoni, gendong, ngangup, mopoi, ngedusi melarati kaya ngono lu. Dadaan saman kawin, mbok ni gak setuju, ojo nak, ojo laiku, gak ngupris, mbok gak mbok iku alamat buku walat dunia akhirat. Awas, ojo pisan-pisan sampean nikah, nek mbok ni gak setuju. Ki, pokok ojo mana melebu swarga, kambus tok gandane swarga. Gak kira nek sampean nglarakno atine wong tuwa loro sampean. Termasuk sapa? Wong sing gak rukun karo tangga kiwa tengene, medhot sanak familine. Iki dawuhe Kanjeng Nabi kabeh lho iki, rata-rata nang kene hadise sahih pirang-pirang iki. Iki pedoman sampean. Sampean ape urip ana rumah tangga, iki ge pedomane cekak kaku bae gak karu-karuan. Ngene-ngene dititeni, ditirokno kene maca. Lah engko diapalno, engko dikandakno Pak Nembokne nang omahe. Mboke-mboke dawuhe Kanjeng Nabi ngene lho. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika maneh? Urido alayya awwalu salasatin yadkhuluna jannah. Urido den sudahno alayya marang ingsun. Sopo awwalu salasatin kawitane wong telu. Kawitane wong telu yadkhuluna kang mlebu sopo salasah sopo wong telu aljannah ta ing swarga. Kawitane wong telu sing mlebu swarga iku sapa? Wa awwalu salasatin kawitane wong telu. Ya dhuluna kang mlebu sapa salasa annara ing neraka. Ae sapa iki? Kanjeng Nabi cerita. Aku disudono Gusti Allah. Wong telu sing pertama kali mlebu swarga lan wong telu sing pertama kali mlebu neraka. Sinten Kanjeng Nabi? Dadaan gletek. Wa amma awwalu salasatin. Ana penutahi kawitane wong telu. Kawitane wong telu ya dhuluna kang mlebu sapa salasah aljannata ing swarga. Kawitane wong telu sing mlebu swarga iku sapa? Asyhadu wong mati syahid.
Biyen mati syahid mergo perang mungsa wong kafir, saiki siji. Wong sing siap melarat, siap mati demi mbelani agama. Termasuk guru-guru madrasah, wis niat mbelani madrasah sampai mati. Mbelani pondok sampai mati. Iku matine mati syahid, wis gak mikirno rumah tanggane kaya-kaya, wis mbuh rumah tanggaku kaya apa? Kurang sedaya, aku tak ngurusi madrasahku sampai entek dunya bronoku sampai mati karena mati syahid. Wis sampean jihate pendidikan lho. Awas wedok-wedok iki bisane sampean mati syahid mergo nata pendidikan sampai mati. Gawe TPQ nggih ibtidaiyah sing disebarno untuk seluruh Indonesia. Wis gak usah kare ngenteni dibantu negara. Duit teko kuping sampean dolek napa ana anting-anting didol ae. Gawe TPQ sampai mati, cek matine mati syahid. Nomor loro wa Abdullan kawula, ya sindiran no biyen kawula saiki gak ana mamlukun kang den kuasani. Asana kang agawe bagus utawa kang bagusi ya kenek sapa Abdun. Bagusi Abdun ibadata Robi ing ibadah marang pangerane Abdun. Wana soha lan bagusi sapa Abdun. Lisayiti marang gustine cara biyen saiki bose gustine Abdun. Nomor loro ini ngartek nongini yo. Sopo besok sing pertama kali mlebu swarga ne ono wong babu. Dadi pegawai kerjane api terus gak pambantah ringone bosi. Kok cara iki ngono? Ayo nek sampean kabeh dadi pegawai jujur noto pegawai dadi camat noto kecamatan. Wis kecamatane ditata sing apik terus karo bose sapa negara iso ngapiki pegawai-pegawai negeri nek sampeyan iso jujur nata negara gak korupsi gak mujukan teman-teman sampean iku nata negara besok mlebu swarga pertama kali. Ae korupsine pegawai negeri ku rata-rata apa waktu. Eling lho pegawai negeri sampean dibayar iku kudu kerja 8 jam lho undang-undangnya mulai jam 7 sampai jam piro 8 jam iku. Lang kerja kek 2 jam mulai ngiringi bojone kualat awas calon pegawai negeri sampean akeh iki. Bukan korupsi duit ya korupsi waktu. Sampean dibayar padha sampean nguli. Nguli tak bayari piro sedina 100.000 ya kudu kerja mulai jam 7 sampai jam 4 sore tetekan kerja jam 7 sampai jam 11 mari ku turu gak metu-metu iku arep mbujuki. Ane sampean dadi kuli terus jujur gak korupsi waktu nih gak korupsi apa besok pertama kali mlebu swarga. Nah iki nomor loro nomor siji ngartenane dawuhe Kanjeng Nabi kudu iso lho cah. Kanjeng Nabi ngendika sudah 1600 tahun yang lalu lho kudu dicocokno jaman saiki. Aja wedi-wedi ngerubah ngarteni dawuhe Kanjeng Nabi mergo situasi. Ini gak iso ngerubah situasi malah sampean diguyu kucing ngomong apa ora. Nomor telu sapa? Wa'afifun muta'affifun zu iyalin. Wa'afifun muta'afifun wa'afifun lan wong kang niki makna murote bae wong kang nanggung keluarga muta'afifun kang ora duwe bondo kang kiri jadi mutafin kang orang duwe bondo
ono ndi anak limo gak ndi penggawean. Iku makna murad di sana guru. Apa makna njogo? Zu iyalin andueni keluarga, andueni tanggung jawab keluarga. Andueni tanggung jawab keluarga. Nek ono wong yo anake akeh. Gak duwe penggawean nang gak ndi opo-opo. Iki kabeh Gusti Allah sing gawe lho. Direwangi ndolek kayu nok nggone tak tegal dipikul oleh duit gingone anake. Garap sawah oleh duit digawe nyangone anake. Wong niki lho besok sing pertama kali mlebu swarga. Iku nek aku ngarteni afifun muta'affifun. Nek dia anaknya apa anaknya malah membingungkan. Wis daftar sing ndi kira-kira sampean? Telu-telu nek wong melarat kabeh iki. Gak ono sing foya-foya. Melarat berjuang nang agama. Melarat kerja. Melarat ngeramut keluarga. Kok melarat kabeh iki? Iki besok sing pertama kali mlebu swarga. Bos-bos gak katut. Nek iso sampean sing nomor 1 iku melarat berjuang nang agama sampai mati. Mati syahid. Lah saiki wong telu sing pertama kali mlebu neraka iku sapa? Mlebu neraka nang pertama kali. Urutan nomor 1 wa awwalu salasatin tekawitane wong telu. Yadkhuluna kang mlebu sapa salasah annaro ing neraka. Wong sing pertama kali mlebu neraka iku sapa? Kanjeng Nabi lho sing ngendika iki. Kanjeng Nabi ngendika padha karo dawuhe Gusti Allah. Iku amirun pimpinan negara. Musalliton kang untang-untang cara saiki ngono ya. Dadi camat, dadi bupati kok pengkerak-pengkerik. Kaya jangkrik. Wadhu sarwatin anduweni kekayaan-kekayaan. Sugih donya brana duwit gak karuan kaya lho konangan. Presiden Malaysia nek siapa pos mau donyane gak kena dihitung masih pirang-pirang tronton. Saiki mlebu hukuman ya, kaya apa Presiden Malaysia ya, yang kek tas ya mau jawab pos mau nah dikia apa ta Presiden Malaysia dunia sakmona ke mas batangan-batangan ya sampai tontonan nah dikia ya apa saya konangan kok korupsi gak karu-karuan saiki mlebu hukuman mau jawab pos tak waca mau. Ya ngono ku. Dadi presiden sing untang-untang donyane pirang-pirang zu sarwaten anduweni kekayaan-kekayaan. Kesugihan kekayaan layuk ti ora maringaken. Sapa amir hakallah. Ing bagian-bagiane Gusti Allah. Sapa bagiane kaya pikir miskin. Ya zakate ya apa nih madrasahe pondoke langgare masjide. Blas duit sak pirang-pirang disimpen didelono bank sampai gak kena dihitung. Nah masjide gak dibantu, langgare gak dibantu, madrasahe gak dibantu. Yo ngene iki wong besok sing pertama kali mlebu neraka. Wis dadi pimpinan lha kok mentang-mentang kaya-kaya lanang-lanang dhewe. Siji, awas calone lanang-lanang dhuwur iku. Bisane dadi komandan polisi, wong saiki sing wake polisi teko pondok lho lulusan kene dhe perusahaan nek cap pondok daftar polisi tak reko. Ya iso ketompo supaya negara cek apik go polisine iso ngaji. Ini polisi gak iso ngaji, wong sing iso ngaji sik korupsi aja meneh gak iso ngaji. Gak tau mondok, gak tau hujat kabeh negara.
Nomor siji. Nomor loro wa fakir lan wong kere. Fakhurin kang melete. Ngerti melete ya, sombong. Kere nang melete. Ana wong sugih melete pantes ah. Montore anyar, klambine jas-jasan. Sing wetok bengesan, mbek kudungan, wak montor mbare sakno didada-dada. Sopaku, sopaku. Lah wong kere kok sepeda motor oleh nyileh. Lah kok weng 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 nah, sakno nang dipentuti. Iya iya wong kere nang melete. Ayo awas lho. Wong kere melete besok wong sing pertama kali mlebu neraka. Sopo kere melete. Awas akil akeh bocah-bocah pakai ireng-ireng iku. Duit gak duit kok kitar iku hati-hati pendelak-pendelik. Wa'an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Lan sangka Ibnu Umar yaiku Abdullah bin Umar radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah anhuma maring Abdullah lan Umar, Ibnu lan Umar ya, huma rujuke. Iki sekretaris e Kanjeng Nabi sing paling pinter Abdullah bin Umar. Mulai cilik wis mlebu Islam. Sisi karo Umar wis gedhe kek mlebu Islam. Kala ngendika sapa Ibnu Umar kanat ana takhti iku dadi ramutanku ya, takhti ana ngisorku ana ramutanku. Imra'atun sapa bojo wedok, aku duwe bojo wedok. Wa kuntulan ana sapa ingsun uhibu iku seneng ingsun ha ing imra'ah, aku seneng banget mbek bojoku wedok mau, jari Ibnu Umar. Tapi wakana lan ana sapa Umar iku yakroh geting Umar ha ing imra'ah, tapi bapakku Sayyidina guweting mek bojoku, aku cinta bapakku gak seneng iki piye iki. Makola mongko ngendika sapa Umar li maring ingsun, bapakku ngomoring aku Abdullah telik megato siroha ing imro'ah, aku gak seneng mbek bojomu iku rewel pegat tenae. Bapakne ngomong ring anake kaya ngono, aku seneng ya Pak Abah itu mongko nolak sapa ingsun moh, aku seneng kok. Bagaimana aku dilapurno Kanjeng Nabi, fa'ata mongko sowan sapa Umar an Nabi ing Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar sowan Kanjeng Nabi. Fadzakar mongko nyeritakno sapa Umar. Mongko nyeritakno Umar dalika mengkono-mengkono. Apa itu ya, Pak? Apa itu? Lahu maring Kanjeng Nabi. Aku diceritakno Kanjeng Nabi anakku itu loh Abdullah oleh bojo kalau gak geduga, kalau kayak megat kok gak gelem. Kayak nopo Kanjeng Nabi anak-anu gak nurut wong tua. Aku dipanggil Kanjeng Nabi jare Ibnu Umar, faqala moko ngendika sapa sapa Ibnu sapa Kanjeng Nabi Abdullah rene tak kandhani wonten dawuh Kanjeng Nabi telik ha megato sira ha ing imra'ah. Megato sira ing imra'ah Umar Abdullah, bapakmu gak setuju lho ring bojomu. Wis pegatan-pegatan dolek bojo maneh sing akeh cah wedok pirang-pirang. Iki Kanjeng Nabi lho sing merintahno dititani lanang-lanang iku. Wedok terbu ojo pisan-pisan saman duwe bojo sing bapak sampean gak setuju. Samane pacaran kudu bapak sama setuju lho. Ojo pisan-pisan saman rabi saman lagi oleh bojo lah bapak gak setuju. Kok sampean niku wedok-wedok air manine bapak sampean lho.
Banyumani ini bapak sampai dadi awak sampai niki melebur yang jeru weteng embok sampai dadi sampai mosok kok mentoloni wong sampai air mani ini bapak sampean kok dadaan rabi mentang-mentang waku ini bapak gak setuju ojo titeni wedok-wedok nyapin dolek bojo tari bapak edisi bapakku aku cinta pada dia oleh taga ada orang kok gak iso angsana pembuatan ojo terus no ngono kok gak iso wis gak nurut bapakku ojo ya undang-undang agama lo ngene iki temenan ojo ndel no gak karuan ini lo ono cah wong di wis wong daerah Gresik ono anake wedok anake sekolah nok gone Malang nok perguruan tinggi nok Malang datang anake pacaran karo bocah Bali wong Hindu pisan bapake gak oleh lah ku anake wedok katut ring gone Bali kono malah omae nok gone Lombok Bali Lombok ditoto mbek negoro bocah wedok mlebu Hindu malah kawin barek bocah Bali bapak nangis nok ngarepku pak nopo pak kopo anakku melok Hindu lah terus dos pundi wong kulo gak setuju lah iya wedok sekolah nok Malang sama wani nantang bapak e sama ndolek pengacara sama tuntut sing ngerabek no iku makanya tak rewangi buat dituntut pada pengadilan atau apa no kebangetan cawedok buatnya gak setuju bapaknya gak setuju kawin oleh wong Hindu bocah Hindu no kok saya iso tega nih kok mentalane liwat pengadilan no kono malah melebu Hindu tadi buju nih nah itu no waktu kes meteng ah ono ae bocah di pinggir sedayu kono awas sama kabeh nek ngono mau sama kena lagi yo kudu oleh izin bapak ini bapak gak setuju biasanya gak iso dadi sempurna wa'an ibnu darda wa nabi darda ini bukan ibnu ya abi wa'an abi darda no. Bukan ibnu abi darda songko pak darda iku sekretaris e Kanjeng Nabi. Radhiyallahu anhu anna rajulan sak temene wong lanang. Ata iku sowan sapa raja lu ing Abi Darda. Ana wong lanang sowan Abi Darda. Iku sekretaris e Kanjeng Nabi sing duwe hadis sak pirang-pirang iku Abu Darda. Bagian to rekod biyen. Fakola mengko ngucap sapa rajul ana wong lanang sowan aku jare Abu Darda. Mbah Abu Darda. Innali sak temene keduwe ingsun imraatun sapa bojo wedok. Kula gadah rakyat wedok, kula cinta setengah mati. Wa inna ummi sak temene ibu ingsun iku tak muru merintah no umi ni ing insun bito lagi akala megat imro'ah ibu kulo gak setuju ten gini rakyat kulo kengen megat padahal kulo cintai setengah mati kayak nopo mbah Budarda buju kulo niku nopo kulo nurut ibu kulo nopo kayak nopo fakola moko ngediko sopa Budarda rungok noyo ngene yo sami itu krungu ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku krungu Kanjeng Nabi ngene ya kula ngendika sapa Rasulullah al walidu au satu abwa bil jannah fa in syi'ta fa adok dari kalbab au ihfadhu al walidu te wong tuwa iku au satu abwa bil jannah ana tengah-tengahe
lawang-lawang swarga. Dadi nek tengah lawang swarga iku wong tuwa lho. Gampangane sing iso mbuka lawang swarga iku wong tuwa. Nek sampean gak dibukakno wong tuwa gak iso mlebu swarga. Dadi kasarane wong sing gelakno atine wong tuwa ora iso mlebu swarga. Wong tuwa iku sing nyekel kuncine swarga sampean. Wong tuwa wedok nomor siji. Wong tuwa lanang nomor loro. Pain si talamun karep siro fa'adik dari kalbab fa'adik mongko au ikhfadhu apa gini makna muratnya ngelir makna siro dari kalbab mongkono lawang au ifaton jogo siro hu ing dari kalbab au ifaton jogo siro hu ing dari kalbab saiki tilang teng terserah awakmu jari kanjeng Nabi kepingin iso mbuka lawang swargo monggo pengen gak iso mbuka lawang swargo ya monggo sing iso mbuka lawang swargo iku wong tuwa loro. Iki gak swarga donya tok cah sampe gak swarga akhirat tok sampe swarga donya lho. Sampeyan iso ngaji kaya ngene iki muga wong tuwa loro sampeyan sing bandani. Jajal wong tuane gak gelem nyangoni gak kira iso ngaji. Ngrasakno iso ngaji ana omahe mlungker. Dadi sukses sampeyan nek donya merga wong tuwa loro, gagal sampeyan nek donya merga wong tuwa loro, nek akhirat ya begitu. Saman iso mlebu swarga merga wong tuwa loro. Saman mlebu neraka wong tuwa loro. Wele-wele dawuh kanjeng Nabi fa abawahu yuhawidanihi au yunassironihi. Anak dadi wong apik, anak dadi bajingan tengik, anak mlebu swarga, anak mlebu neraka merga pakne mbokne. Tapi nomor siji mbok aljannatu tahta aqdamil ummahati, ga sukses anak merga usahane mbok, ati mbok nomor siji, nomor loro bapak. Kita ini kabeh, ayo wis kabeh kudu lagi kabeh, wedok sing lanang kudu rabi kabeh, pokoke rabi lagi kudu oleh izin pak ne mbok ne. Macam mentang-mentang dumane es wis renteng-renteng, aku nduwe es 5, wo ono iso ae. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika maneh laisal wasilu bil mukafi walakin al wasil alladzi idzang qa'at idzang fawasalahu laisal wasilu ora ana pung diarani wong sing nyambung keluarga dudu kok sing diarani nyambung famili nyambung keluarga iku bil mukafi lantaran balas budi kok cara saiki ya mukafi iku lantaran balas budi dudu kok sing diare nyambung keluarga nyambung kekancan mergo balas budi bukan sampean diundang banjur sampean ngundang sampean diteri banjur gelem ngeteri bukan iku sing diare wong nyambung sanak famili iku walakin alwasilu tapi utahe kang diare wong nyambung sanak famili nyambung famili sing diare nyambung kekancan ya kenek nyambung sanak ya kenek iku alladzi wong idang kotaat nalikane putus apa rohimu kasih sayangi alladhi fawasolahu maksudnya gak kurang dah lagi tambah ya fawasol
tahu, tambahi tak ya. Pawasol tahu. Tulis ngisore mana gak apa-apa. Pawasol tamu kok nyambung sopo siro. Nguripe tak, nguripe tak. Hueng aladi. Bukan kok sing diarane wong nyambung sanak famili ku balas budi. Moko sampean diapii banjur ngapii. Tapi sing diarani wong sing nyambung sanak famili yaiku wong sing pedhot karo sampean terus sampean apii. Sampean gak diundang terus sampean ngundang. Sampean gak diteri banjur sampean gak keteri wong sing gak awah-awah mbek sampean sampean parani. Saman api kangkang sepurane sing akeh aku biyen salah mbek sampe iki arane wong nyambung famili sing api-apike kelakuan miturut agama. Eling-eling temenan niki lho iku kanggo sampean kabeh lho, sampean ge percontohan-percontohan calon-calon pimpinan agama sak Indonesia lho hati-hati ngene diulangno yo. Eling-eling carane ngarteni engko diulangno. No omae. Bo iki penting banget zaman saiki mergo apa? Lho Islam saiki delok ta mulai eker-ekeran gak karuan tembak-tembakan mati piro sakmono akeh. Cah kebangetan yo. Saman kudu iso noto Islam sing dame kaya pondok Sunan Derajat. Iku pondok dame. Wis sakjane sik kurang 5 menit. Tapi om keterjang bab ya. Gara-gara keterjang bab ya. Yo lerenai. Al-babu al-mal wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.